Halo, assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Lagi apa proses ndok guys. Halo guys, wong iki wis ngomong dhewe, disauri dhewe guys, wong guys kurun tak lagi. Curhat guys. Jawane wong iki curhat guys. Adem tapi dikemuli ra gelem. Aku pengen proses ndok guys. Bikin telur asin. Sing tak sudahi to? Ya sampean to, lho ndok asine. Ditakoni guys, sapa sing mau duduk? Sing tak dudohi yo guys kuwi iki lho. Guys ku. Lah piye marine? Ndang wis sampean ngewangi Mbah. Lah iya to, jere Mbak Ris, ya iku pasien antagonis kon ngewangi Mbah. Urung sampe wonge wis ngono guys, wong iku kencene ngono jare guys, wis bah ngono wis apa jare pokok waras. Alasan ra gelem, wedi lek. Sono ae jane duniane sing ngono kuwi. Dene aku ki serba salah. Ngono. Iya. Sembuh. Menjiro sing kang putih aku ya aku disenen. Lancene lek wis ning kono ora tau ditutupi panganane. Astagfirullahaladzim. Gak tau ditutupi, Mbah, panganane iku. Lah iya ya lek gak enek lar ijo, kok enek lar kuning. Lah juli kan ngicipi juline iki kok ngicipi sambel. Dewan juri iki. Tak beduk iki. Iki lho, wonge wis mari guys sambel. Mari guys sambel pecel wonge guys. Masih yo kuru. Roso. Wah, gel guys. Tak doe sambel pecele. Gawenane biung nih. Wah. Koyo gethuk guys. Gila. Lah sing gawe wonge iki guys. Yung. Dewan jurine. Kok dewan juri kon ngicipi ndang dicipi ben marem to. Ya nyicipi ora gur sak intik. Paling kesel ngicipi kaya sithik kae. Ya ora krasa no. Ya cethi ngene lho. Kok lek apene mangan ya iki percaya lek enak. Lah. Urung dirasane percaya lek enak, guys. Jane wis sembuh. Bah kono wis, guys. Apa jare wis? Ini wonge wis ngono kuwi. Ngono kuwi adanya, guys. Wis percaya iki lho wis adike wis percaya. Adike sing ngomong ngicipi wis percaya lek masakane kakake ku enak ngono. Jadi masuk. Iku yo enak ya rasane lek sampean gelem ndok iki lho. Ndok. Ndok ki apane gundok digodhog tok to? Iya. Ndok asin ora doyan. Lah mamunan malah gak doyan ndok asin. Doyanane ndok liyane. Ndok kucing ku malah digoleki. Tau mangan asine kok enak. Lho iki gak pati. Asin ndok. Goleki ndoke to? Amis hebat. Goleki ndoke, apa ngrasakne iki lho. Aku wis ndok iki. Ndok asin lek iki yung. Iki lho wis tak jajal mau. Enak kok gak pati asin nemen. Wis panganen. Lho kon mangan wedieran. Kon mangan ki wedi lemung. Wong kok ejan. Mangan-mangan ngono, popo dipangani. Otote iki ben enek sing liwati.
Enak pas ini. Loh lah. Enak. Wah, terbukti guys. Sirene Yumi. Gak wasin ya. Enak. Enak pas. Lah kok cek direndam. Iku jam 4 hari ku jane. Lah 4 hari wis sedengan ya wis ngono lah. Rasakno iki lho, Mbah. Iki lho sing tak endi to. Kekno. Iku lho. Rasakno isuwa sik. Tangane marin demek lho anu. Lek wasin aku tau mangan nasi iki Mas. Pahit. Nasi pahit. Iya. Nasi. Terus semua. Terus garakne wong ra doyan. Lah iki wis enak jare yunge iku. Dijajal lokasine wis enak jarene guys. Ya Allah, alhamdulillah. Iki kali pangan kurupe ya mateng kuwi. Sekali sedinget. Segale cek nget-ngetan guys. Kok pecel anune nget-ngetan. Lah iya sego pecel ki ya sego sing tas gembulak kae enak. Didang ning dandang. Lah wong adang ning Magicom ya mlotong wong iku. Aku ditukar ning karo gitu. Kita kok sing elek-elekan mak. Apa ditukok rene sing elek-elekan? Selama bulan. Wah, Kapan? Cuk. lho. Wonge lagi ngripiu ndok asin guys. Wong loro. Oh, piye Mbah? Piye rasane Mbah ndok asine Mbah? Terus sambil. Lek gak wasin ya enak lek. Lah iku piye? Iku enak apa Iki asin? sedengan iki. Oh, iku 4 hari. Ilato mau karo aku. Ilate mah padha iki lho Ora guys. asin. Ya Allah. Kalau mangan asin gak mampu amis gak wis aku. Gak lha iku piye ambune? Enak ambune. Amisi ya. Ya ora nemen lah. Lah dipangan sik piye rasane? Wis enak wis. Loh. Iki sedengan lek 4 hari. 4 hari iku. Piye asin? Asin. Pas masih ge mangan ki ya wis pas ini. Iya tambah. Lah Makan petang itu dino. kurang masih. Lah iya lagi kan ngenteni iku 7 hari baru dekne masir. Tapi 7 hari kasih nenang ini kira. 7 hari kasinen guys. Jenenge ndok asin. Yo guys yo. Ana umpama ning anu ning wis ngelak dipangan iki ganyangi ngono ku lho ora asin kok ngono berarti. Yo jenenge wong seneng lho, Mbah. Padakne. Padakne. Seni ki Kontranya hari ini sopan. ngomong Dene mangan sego. ya mangan sego. Lah wong sekali ketemu kok. Lha segoku lho, segoku lho akeh. Sego kuwi. Wong kan mambu inget ya mangan gak enak. Ya ora enak, mambu Mas yo. Mambu Ya omas. mambu kan wis gak anu wis anu. Lek nyat inget aku bengi kan turu banget kok iso gak pengen inget. Wis cepot kok. Kowe cepot-cepot, kowe tetep. Dicopot-copot kan Oh, jekone baik. ngono-ngono rasane lho. Ngene rasane. Jane lek mejikome ora mambuan ngono kuwi Madang gak apa-apa. Madang akan banyu. Jadi kalau bubur, memang kaya wong dilati, epet. Wong penggaweane adang sik kelemesen sik Tahu gosong. kacang nggak bu, sambat. Sing apa? Iya, kacang tak mau jadi. Tapi dimasakne ya ora trimo. Gak subur gak mangan cak. Gak subur mangan sih kira. Di pengen adang jo akeh-akeh. Adang ki lho sak sendok ae kuwi Tak lho. apa-apa nggak ada. Jo akeh-akeh. Sekolah sore kurang. Aku jadi gizi kok sekilo. Ki proses ndok asin lho. Gizi kalau umpama gizi. Mbok arek iku saiki rapati gelem mangan. Jangan gini ya. Gelem. Ya mangan disudu akeh. Lah iya. Itu tak apa-apa nggak ada. Jane jagongan ngono kae. Ini Wong loro iku jagongan terus kae. itu pengisi aku ini untuk itu tak pengen kan. Jajan ini pakai apa? Niki jajan iki jajan berkat. Iki tak anget kok mambu iki tak anget iki mah tak anget. Jadi ini gak mampu masih lapis iki.
mandi ora mandi. Sukune sapa kuwi. Tukokno anu yo. Aku kok lali to ngalor iki. Sepet grenjeng lho ta. Lho kok iso mbok iki kongkot. Kesel aku yo. Padha ae aku mek nyampe. Wis ndangnya. Pira to? Pero mana? Telung ebrot. Ya, Ada ngebel aku ya, ngebel kan penak kan. Bel di siapa penak. Lis bulan. gak luwe nomornya, Mbak. Saiki penak ra untuk omah karo ngebel wiwi ngebel. Lis. Mbak Wiwi gak duwe. Ayo lis. Guys, tak apa ning ngombain dok sik kae. Aku gak mampu ya ini. Apa to? Lapis. Lapis e. Heeh. Tangan mampunya tangan disukne tangan. Terus Astagfirullahaladzim. Yang paling kayaknya tukang. Enak iki lapis ya. Tuku muru pas itu. Ya ora sampe kan. Situ ae piraan to? 3.000. 3.000. Pengen ngombain dok sih guys. Kayak diproses. Bikin telur asin guys. Usaha baru guys. Semoga berkah lancar. Barokah. Tapi tupane kok beli panen berapa? Ora ditutupi ngono. Iya, lek ning kono ku gak ditutupi panganane ku. Ya wis guys, aku tak ngombai iki ya guys. Nah, saya mau bikin telur asin guys. Doakan lancar ya guys usahaku yang baru ya. Dadah. Assalamualaikum. Iku sing apene diunduh guys. Oke, 2 hari lagi insya Allah ready. Oke guys, tak lanjutkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya guys.